Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku tak belani teko adoh-adoh, Bu. Saking buaran mriki ki nek mlaku 2 jam. Tekan kene aku salam bae kok jawab do lemes ki priye? Dalam ngantuk. Nggih kula suwun kanthi sanget nek ana tanggane jenengan sing ngantuk, nggih kula nek ngaji kok gak campur ngantuk iku alergi para Ibu. Monggo nek jejer panjenengan ana sing ngantuk, jorokno. Kula wangsuli pindah malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana wa iyyakum minal aidina wal faizin wal maqbulin kulla amin wa antum bi khairin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin. Wong Kutasari ayu-ayu tapi medit-medit jebule ya. Ana asmane Kanjeng Nabi dipun sebut kok sing krungu ora mbales Allahumma sholli alaih, mongko wong sing krungu iku termasuk wong sing medit. Alhamdulillah. Cilaka mana medit kok alhamdulillah. Pengen dadi wong medit apa sing bleboh, Bu? Dalam? Nggih. Pengen bleboh nggih? Jajal engko nek mulih nek nyangoni pira bleboh ora. Nggih. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin. Iki panitiane salah ke Mas. Mau jane aku kon ceramahe sing pertama dhewe. Nah iki wis do ngantuk-ngantuk kok ya. Pengin ngajine sing gampil apa sing angel? Sing gampil nggih. Nggih nek gampil engko bubare Pak Saur. Gelem, Bu? Wa ala alihi wa sahbihi wa alaina ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal kiram ingkang kawula hormati para kiai, para alim, para sepuh bini sepuh, tokoh masyarakat, pemerintah desa dalam semua tingkatanipun, bil khusus dumateng bapak kula, guru kula Al Mukarram Bapak Kiai Baihaqi ingkang sak menika alhamdulillah saged rawuh sesarengan dumateng kita. Sepindah monggo kula lan panjenengan sesarengan nglairaken raos syukur dumateng Allah taala. Dalu menika kelayan pitulunganipun kula lan panjenengan saged rawuh wonten ing acara silaturahim halal bihalal, pengajian umum dalam rangka silaturahim dan halal bihalal warga Wonosirna Kutasari RT 1 RW 2 ingkang alhamdulillah mboten pinanggih setunggal pun kendala utawi alangan. Alhamdulillah. Nggih, Bu. Nggih. Alhamdulillah acara saged jalan, Bu nggih. Nggih, senaosa mboten udan panas napa mboten para Ibu? Mboten nggih? Nggih. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Iki arane desa napa Bu? Kutosari nggih. Nggih, tak goleki nang peta kok ora ana soale. Nggih. Saderengipun kawula wiwiti pengaosan punika boten wonten awonipun dumateng kula. Anggenipun pingin nderek pirsa dumateng panjenengan sedaya kados pundi kabaripun para bapak? Kados pundi kabaripun para ibu? Sehat Bu nggih? Nggih, muga-muga dipun ngapunten sedaya kelepatanipun. Mugi-mugi dipun paringi sehat awakipun, sehat pikiranipun, saha sehat ekonomipun. Allahumma nggih. Ing dalu menika sing rawuh tak itung ya cake kira-kira ana wong 1000 kurang. Iki warga masyarakat mriki sak desa napa sak RT tok Bu? Sak RT. Nggih, jumlah pemilih pinten? 1000-an nggih. Nggih. Iki wong sing rawuh sak dalu menika kabeh sing jumlahipun 1000 kurang. Nggih, nanging nek miturut dawuhipun Kanjeng Nabi wong sakmene sing akeh niki sing entuk ganjaran mung wong sekawan. Wong wa inna ma yujaru fihi arbaatun, sing niki rawuh ten kriki kok ora termasuk sing papat iki, mongko panjenengan malam niki mung entuke kato ayu tok. Nggih, jenengan niki toto-toto ayu niki krana napa Bu? Niate wau saking griya napa? Dalam majelis seperti ini orang yang mendapatkan pahala yang pertama adalah al-muallim, wong sing mulang. Insyaallah aku katut alhamdulillah. Nah, sing ping kalihipun sing entuk ganjaran inggih punika wong sing niat ngaji. Iki ibu-ibu, bapak-bapak wau nggriyong niate napa? Dalam sing mau diinggriya niatipun ngluru jajan ora katut. Ana apa ora? Ana nggih. Sing niate mau diinggriya caper ora katut. Ana apa ora? Sing niate diinggriya mau pengin luru nomor ora katut. Ana apa ora? Sing nomor 3 sing entuk ganjaran inggih punika al mustami'u, wong sing niat pingin ngrungokake ngaji, insyaallah nggih entuk ganjaran. Nggih, sing niate wau diinggriya kanggo napa? Luru berkat ora katut. Sing karo ngemiki katut. Nggih, sing jaga sound system insyaallah katut. Sing nyuting katut. Sing nomor 4 sing entuk ganjaran inggih punika wong sing demen para ibu, demen bae karo sing ngaji niku wis dipun ganjar dening Gusti Allah. Lah iki kok nek panjenengan sedaya niki niate ora ana sing kaya mau wong 4, mongko panjenengan sedaya ora entuk apa-apa. Alhamdulillah ora entuk apa-apa kok alhamdulillah. Nggih, ibu bapak nggih. Bu, nggih, niki acaranipun inggih punika silaturahim sampun dilampahi tiap tahun napa? Nggih, alhamdulillah nggih. Dawuhipun Kanjeng Rasul billu arhamakum walau bisalam. Nggih, nepungno silaturahim meskipun dengan salam-salaman. Nggih, jenengan nek ketemu sedulur Islam biasane salam napa mboten? Sing nom-nom iki nek ketemu koncone salam apa halo John? Padahal nek panjenengan ketemu sedulur Islam gelem uluk salam niku ganjarane gedhe alhamdulillah. Nggih Pak nganggo John monggo, sing penting assalamualaikum Pak Rindi John. Nggih napa? Nah nggih, wong mriki kados niku napa mboten? Mboten nggih? Alhamdulillah. Nggih, Bro mboten napa-napa, sing penting salam dhisik nggih napa? Assalamualaikum Bro, oke? Nggih. Nggih. Nggih, lha apa malih kok acara kados mekaten sing dirawuhi seluruh masyarakat RT ngriki dipun rawuhi Pak Camat utawa Pak Lurahipun, dirawuhi karo kiyainipun Pak Yai Baihaqi.
Onten janji saking Gusti Allah nek ada kerukunan dalam satu desa mongko janjine Allah taala arep ngebyuraken rahmatipun karo desa sing do rukun. Alhamdulillah. Ibu-ibu nek nang griya rukun napa mboten? Aku Pak takon dalem rukun. Bapak-bapak bojone sampean nek karo jenengan rukun napa mboten? Dalem rukun nggih? Ibu jenengan nek bojone rawuh nang griya nembe wangsul saking kerja biasane salaman napa mboten? Dalem? Mboten. Nggih. Bapak-bapak bojone sampean ya nek mulih ring griya nek jenengan nembe kondur dik kerja disalami napa mboten? Mboten nggih. Padahal nek jenengan nurut Kanjeng Nabi gelem nyucup astonipun bojone jenengan niku ganjaranipun padha karo wong lunga ibadah haji. Alhamdulillah. Lampahi napa mboten? Kalah nek ora gelem kados mekaten. Kalah karo bojoku, Bu, nggih. Bojoku nek nembe mlebu ring omahke, ya Allah Gusti nggih. Nggih, Bu, nggih. Saderengipun kawula wiwiti pengaosan ingkang lebih lanjut, ada sebuah peribahasa yang mengatakan tak kenal maka tak kenalan. Angsal napa mboten? Angsal napa mboten? Nggih, kula perkenalkan diri. Nami kula sesuai yang mau dipun sebut kalian pranata acara padha karo nabi sing pertama karo nabi sing terakhir. Dipun gandeng dedine Muhammad Adam. Dadi jenengan nek pengin duwe anak lanang nggih, besok nek lahir pertamanipun arane diwehi Muhammad. Sebab miturut dawuhipun Kanjeng Nabi wong sing mlebu nang swarga niku wong sing asmane ana Muhammad. Misalkan Pak Lurah urung ana Muhammad, ya wehi Muhammad, dadine Muhammad Lurah nggih. Langke ngerti napa mboten ibu-ibu mriki artine Muhammad Adam? Ngerti? Tak kei ngerti nggih, besok nek bisa tiru para ibu, soalnya artine apik. Muhammad niku artine wong sing terpuji. Dadi bapak kula mbiyen ngarani kula niku besok nek nalikane kula gedhi mek dadi bocah sing terpuji, akhlake apik, bocahe bagus. Lah niku mangkane nek jenengan duwe anak diarani Muhammad. Iki wong-wong kene iki ayu-ayu do kopokan no. Aku direwangi sih Bu nggih. Iki sampean ke asline nyawang aku apa ngrungokke aku sih? Dalam. Padahal belas aku tidak padamu, Bu. Nggih. Nggih, Muhammad niku artine wong sing terpuji, nggih. Dene duwe anak diarani Muhammad. Lah nang mriki kan pun wonten kiai, pun wonten ustad, aja tiru-tiru aran kaya wong luar negeri para Ibu. Nggih. Duwe anak krana jenengan biasa nonton TV wae aran sing kaya wong luar negeri. Pas anake wadon diarani Honda Suzuki Yamahawati. Ana apa ora? Ora usah nggih, wis jenengan nek bingung takok karo kiyaine, nek duwe anak nyuwun dipun paringi asma sing sae Muhammad, misalkan Abdurrahman nggih napa? Nah, Adam niku aja tiru maneh kaya wong buaran ngarani ora takon-takon arane Muhammad Tirta Karna. Muhammad kuwi wong terpuji, Tirta kuwi artine banyu, kaya Karna kuwi artine kuping. Apa? Aja seru-seru sih, Bu. Nggih. Aja nggih. Nggih. Lah ternyata Adam niku dong tak buka nang jero kamus artine wong sing ganteng. Ora ding ora nggih. Betul. Nggih. Alhamdulillah nggih. Jenengan kok nek duwe anak pengin nganu nggih diarani asmane Kanjeng Nabi nggih kenging nggih. Sing penting aja diarani asmane malaikat, medeni. Anake jenengan diarani Israil. Tekan ngomah wis do mlebu ana apa? Ana Israil. Israil tugasnya apa Adik-adik? Wah, nyabut nyawa medyen niki nggih.
Profesi kula macem-macem niki para Ibu, nggih. Kula saking Buaran. Profesi kula swasta. Alhamdulillah tahun 2014 Pak Jokowi diangkat menjadi menjadi Presiden Republik Indonesia yang ke-7, sekaligus kula diangkat menjadi anggota DPR. Alhamdulillah. Kayak dirawuhi anggota DPR ya ora ana sing keplok-keplok gil pelite por pancen. Anggota DPR lah tahun 2015 wingi nggih kula diangkat menjadi PBNU Kecamatan Wonopringgo. Nggih Bu nggih, jenengan mek ngerti. Iki wong NU kathah mriki nggih. Nggih wis dirawuhi DPR, tak delok kok dalane do urung diaspal, pengin diaspal napa mboten? Pengin mangke tak salurke karo bolo-bolo kula sing nang komisi pengaspalan Bu nggih. Kula asale iki udu komisi tukang aspal nggih. DPR ku kuwi kepanjangan dari Dinas Pengajian Rutin. Nggih wis penting DPR sih Bu nggih. Oke, nggak kumbengi pembicaranya siapa? Wah anggota DPR daerah Kajen lah, keren apa lah, sinten sih? Lah PBNU niku singkatan dari pengantin baru Nahdlatul Ulama. Alhamdulillah. Mangkane tiru bojoku para ibu-ibu nggih. Nalikane aku mlebu nang omah salaman. Alhamdulillah. Nyong nek mlebu nang omah pertama bar salam sing tak matur karo bojoku napa? I will always love you. Kekasihku. Oh, bojoku seneng nemen nggih. Lah nggih lah, panjenengan bapak-bapak nek bojone pengin luwih seneng nggih ditiya wong sing romantis apa Bapak nggih? Lah nggih. Terus nggih sekolah kula tidak pernah sekolah sebab saya tidak pernah mangan bangku sekolah para ibu nggih. Terakhir kula ten Wonopringgo ten Nggen Rama Kyai Taufik, jenengan sok ngaji mriku Selasa mboten? Sok ngaji mboten ibu-ibu mriki? Sok nggih. Lah niku kula riyin nang mriku mending dangu ana 6 tahunan. Lah terusan nggih pun kenalane semonten mawon nggih. Oh ya, ada yang kelewatan. Jenis kelamin kula laki-laki. Mbok menawa ana sing mamang lho nggih. Nggih. Ibu nggih? Nggih. Ayo dalu menika bareng-bareng rawuh nang niki atis-atis bareng kita niati kanggo thalabul ilmu rak biasane ibu-ibu nek yah menten kan macake wis kaya ganderwa nggih. Wah, rambute mawul-mawul nggih napa Pak? Bojone bathuke wae koyo ora trimo siji wae sampai 3 bapakane mlebu kamar bingung iki sing patah ambung sebelah ngendi iki. Bojone sampean kok ki ora Pak? Wekku ora. Nggih. Nggih. Nggih, ibu-ibu. Terusaken nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Silaturahim menika suatu ibadah ingkang sangat dipun mulyakaken dening Kanjeng Rasul. Bahkan Kanjeng Rasul sangat menganjurkan kepada kita untuk melestarikan silaturahim. Sebab inti atau manfaat dari silaturahim menika boten lintu inggih kangge nyambung persaudaraan antara umat kaira nyong ora dijawabi aku Pak mulih nek kowe Bu ah. Nggih, isi tahan mboten Bu? Apa wis do pegel po? Lah sing pegel karo nglempuruk ora apa-apa Bu nggih. Iki tak wehi cara jenengan nek ngaji mek aja pegelan, mek aja keselan, mek sikile aja kesemutan purun mboten? Purun nggih. Ngesuk malih jenengan nek Pak mangkat ngaji tulung do nggawa kapur ajaib. Lajare mau kesemutan nggih napa? Napa maneh campur nggih?
kapur kajaibe duntal, insyaallah ora kok semute ilang nyawane meru ilang. Nggih. Nggih Bu, nggih. Silaturahim nggih Bu nggih. Ibadah ingkang ketinggalanipun sepele nanging manfaatipun gedhe sanget. Nggih, sing katok-katok mripat mawon para Ibu. Jenengan nek dolan nang nggon tanggane biasane disuguh napa mboten? Dalem. Nah niku sing katok mripat mawon wong nek gelem silaturahim insyaallah rezekine dadi rezekine tambah lagi. Kira-kira nek nyong Pak silaturahim gen jenengan Pak disuguh pura Bu? Ibu. Nah, iki jenengan misalkan aku malam iki Pak ring jenengan duwe tempe siris karo duwe pupu siji sing Pak disuguhke aku apa ne? Nurut Kanjeng Nabi nek nyuguh tamu nika inggih punika perkawis ingkang paling dipun senengi. Kanjeng Nabi tidak pernah nyuguh tamu karo barang sing ora disenengi. Dalam arti berarti kita harus memuliakan man amana billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu. Sing sapa wonge ngaku iman anane Gusti Allah lan dinten akhir, dinten kiamat, mongko nek ana tamu nggih. Padahal Bu nggih, ganjaranipun wong sing gelem nyuguh tamu sak gelas wedang niku nek ikhlas nggih ganjarane padha karo wong ibadah. Iki kok do ngantuk kok sibuk selawatan sik yo, do ngantuk kok ya nggih. Yo para kanca-kanca luruwa ilmu agama, krana agama kita bisa selamat saking geni neraka. Krana agama kita bisa selamat saking geni neraka. Monggo salatullah. Salatullah salamullah ala yasin. Salatullah salamullah ala yasin. Sampun ngantuk napa dereng? Sampun bosen napa dereng? Mbun pingin kundur napa dereng? Nggih. Ada 3 amal yang sangat dicintai oleh Allah. Yang amal ini apabila dilakukan akan memperberat amal timbangan kita besok nang dinten kiamat. Bu. Nggih, jenengan pengin do mlebet swarga napa mboten? Pengin. Sing pertama niku salat tepat waktu. Yang mriki nek sembayang do tepat